ling ling long long ding ding doli la long long doli la long long Sugeng dalu Bulimbo Mak Cange. wilujeng dalu Sehat, nggih? Mbak Yu Prigel alhamdulillah sehat. Wah, tangane wong ayu jebule ya adem anyes ngono ae. Tanganku adem, anyes, halus. Nek tangane Make iki piye? Njajali aku. Pak Tir. Halo Mas. Aku ya disalami to njajali. Alah. Lah kok kaya parut. Marut ya kena marut dikleke cacah. Ora apa-apa ya Mak ya. Ora apa-apa. Sing penting sampean ki awet cantik. Ini lho parut-parut iki kena nggih marut kambil kena nggih nyanten. Oh ngono. Ora marut dalange. Gak maning, Mbak. Aku ora dijak no. Ora dijak. Sampeyan sing ngejak dalange ya. Aku sing ngejak dalange. Lah sampeyan arep dijak nyandi wong dalange ya ora nyandi-nyandi ya. Mang jarene terus aku no ya sing salah ki dalange kok. Nyapa kok salah? Lah akeh sampean ki kan ayu to ya. Lah nyapa kok ngedeb-debok. Kan goblok to. Lah, ki lho Pak Kentir. Pripun, Jenengan pripun? ditangleti kali makku. Heeh. Wong enek wong ayu, nyapa jenengan kok panggang ngadep-debok. Aku ning ngadepi wong ayu ni gak kuat kok tenan wis. Maksudnya gak kuat niku pripun? Wis gampang serengat aku. Apa wis rengat? Gregeli kok sering kok Blitar kono lho sering. Serengat ki ning Blitar kono. Lah lho. Kok adomen dadak nyang serengat barang. Kene lho mbok jejer kula. Aku nek jejer sampean wah karo wong ayu tenan jan gampang serengat ngono ya pokoke. Apa sik mampu to kira-kira dalange iki? Wah. Lah aku kan yo pengen ngerti. Awong ora mampu ya diwehi Viagra. Apa kowe? Saiki lho wis anu wis insap, Mbak. Wis insap. Lah apa biyen piye? Saiki piye? Cara ngene iki biyen ki gak tau nglilirno ya ning pamane sare ya. Jam 12 bengine ya wis tangi. Oh ngoten. Nyapa tangi iki? Lah ya tangi, jam 12 bengi tangi. Salat tahajud. Terus wudu. Wudu Iya. tahajud. Kadang yang nggur tangi tok terus pipis turun neh. Nggih, Pak Kentir, Pripun? sugeng dalu. Ah, nggih. Mas, sugeng dalu. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan iki jenenge karawitane apa, Mas? Krawitane to. Kentir budaya. Seneh. Napa? Wis jaranane kentir budaya. Rada rene Mbak Padang. Ah iya. Aku sing nyedhek dalange kok. Oh. Napa namine karawitane Ya Pak wis Kentir? ya Tak. Sukonedo. Lho. Mangan tok. Wah, berarti dibayar sego tok ora apa-apa bocah-bocah iki. Sukonedo Rasa suka kuwi diamplopi. tegese seneng, nedo kuwi mangan. Lah nggih, do seneng mangan. Heeh. Ora saplopan ya cangkem mangan tok. Nggih. Leres to Sukonedo. Suka nedo, Mbak. Nyu kentir budaya. Ya, nyukentir. Campur sarine nyukentir. Nyu kentir. Krawitan kula niki namine Nyu Kentir. Oh, nyu kentir. Nggih. Pokoke wonge aja kentir ben dalange tok. Oh, mboten. Kok ora kentir to? Nyu ki apa anyar to? Anyar. Kentir. Ngene Ya stres. ngene anyaran to. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun kagem seluruh perangkat Kelurahan Bujel nggih, leres nggih. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Pak Camat, tim keamanan nggih Pak Kentir Nggih, yang nggih, sudah memberi Nimbali. occasion ya, memberi kesempatan untuk pekerja seni berkreasi kados kula lan panjenengan nggih sudah memberi rezeki. Semoga warga Bujel selalu diberikan kesehatan nggih Pak Bu. Amin. Tuku pecel ning Kediri, Mak. Nggih. Warga Bujel mugi-mugi lancar rezeki. Amin. Tuku pecel ning Kuto Batu. Nggih. Warga Bujel mugi-mugi sehat selalu. Ah, ngono aku ya iso. Iya. Tekek lurek mangan klenteng. Cakep. Basa wis tuwek ra iso ngalor. Terus ngidul. Kok ora balik wong er malah wong eng kok malah
oleh or piye? Yo dalane mubeng dadi ra iso. Kadang ra iso balik Mbah remelos. Wis losdol. Ah, Dan tuku pecel neh, Tang. gak wis entek duwite. Rene golek tuku. Nang sawah golek cuyu, Mak. Pak Lurah, ngapunten iki make nyuwun sangu. Alah. Mas, Mbak. Aku cara dikene sangu nu yo ora tak pek dhewe ya, Mbak. Lah piye? Tak kene bocah yatim. Sapa iki kira-kira? Kira-kira. Bojoku ya ora duwe pak. Ya padha ae mbok pek dhewe wis jenenge. Lah iya kan yo cah yatim. Ya. Ayo Mak nyanyi. Ndang monggo to jenengan kok sing diarep-arep sing diantu-antu karo piantun kene iki jenengan. Jenengan apa? Nyan. Jenengan nggih. Menika Pak Lurah ingkang pundi ta? Pak Lurah Sugeng Dalu, Pak Lurah, selamat malam. Mohon angkat tangannya. Nomor kalih kengkilen. Yang pakai kacamata. Kopiah. Yang pakai kopiah hitam itu. Iya, benar. Oh, nggih, selamat malam Pak Lurah. Sehat selalu panjang umur nggih. Ini Pak Lurah, Pak Camat beserta perangkat yang lainnya. Mbok menawi kersa diatur tindak panggung nggih Pak Kentir Oh, nggih, untuk no. meramaikan Iya. pentas malam hari ini. Wah. Sinten Mbak mriki sing Pak di Lurah. Nuwun sewu para sederek-sederek upami Pak Lurah menika dipun daulat minggah panggung setuju nggih? Setuju. Ah, sumangga. Monggo Pak Lurah. Alhamdulillah. Ini Pak Lurah sendiri aja, tidak ditemani dengan Pak Camat atau siapa Bu Lurah, Bu Camat? Bu Lurah sampun sare. Oh sampun sare. Nggih, niku wau Bu Lurah sampun dipun unjuki CTM kalih Pak Lurah. Oh ya berarti aku bebas nah ya. Nggih. Selamat malam Pak Lurah. Kok ganteng men iki biyen nom-nomane terus piye ya? Nggih wis sepuhe sing ganteng. Lah nggih. Dane apa mau sing nom biyen? Lah iya. Pak Ah, ah. Lurah. Ngapunten nggih nempel wekdalipun panjenengan, mbok menawi ada 1-2 buah kata untuk warga Mbujel, monggo dipun sampaikan. Weh, lagi menyampaikan tadi sampun. Oh tadi sudah. Oh, tadi sudah. Oh tadi sudah. Kalau gitu sekarang waktunya bernyanyi saja. Pak Lurah dipun naturi nembang ya Pak Kentir. Kalau memang nggak bisa nembang, nyawer saja. Oh iya. Pak Lurah nyun sewu, di atas panggung itu cuma ada 2 opsi ya. Yang pertama adalah nembang, yang kedua adalah Nyawer. nah, jenengan pilih sing pundi. Wes ra milih kabeh jelas. Nyawer kok nyawel. Nyawer. Nyawer apa jawil? Kupingku iki. Oke, monggo. Jenengan milih yang mana? Bernyanyi atau puisi? Menari mau. Oh, menari. Oh, menari. Oke, Oh, monggo, padahal monggo. opsinya ndak ada itu tadi. Nggak ada. Opsi menari. tambahan itu, Pak. Kene, Oh, opsi tambahan. Nggih, Oke. nggih, nggih. Opsi tambahan. Pak Lurah ngapunten bisa menyanyi? Boten saged. Oh, nggak bisa. Pak Lurah mau request lagu aja? Nggih, permintaan lagu ndak apa-apa. Lagune napa niki? Loh. Nggih, terserah. Terserah. Boten maksud kula Lagu- Maksudnya ngeten. jazz Nyu rock. Kentir budaya menika lagu sing urung enek mawon pun saged. Oh ngaten. Piye jajal? Nggih. Lagu sing Anu. urung enek wae iso lho Mas. Sing panjenengan nate mireng napa Pak Lurah? Nah, sing duet. Ah. Duet kula Napa? boten saged. Jambu alas. Nggih, nggih, monggo. Walah, Wah. kok penak ta. Lah iya, nyapa nang guyunan? Kula mireng nate tapi nyanyi boten saged. Oh, lho, ngerepek mboten napa-napa. Niku duet lho, Pak. Duet sareng Sama jenengan no, cewek cowok ae. Sama kula situ boten saja. saged nyanyi, Sama Mbak. situ mawon. Hah? Cowok endi? Iki wae ya wis, iki lanangane niki mawon nggih. Nggih, monggo. Kok lanangan kaya jangkrik. Sama
Sama dadi lananganku sementara ya, Mak. Lanangan. Halo. Hei. Kembali ke habitat. Wis sing dipateni aja mike, Mas. Wong wis tuwek lho wonge lho patenono. Ijol, Mak. Ada lagi gak mike? Channelku sampean pateni ya, Mas. Miku sampean pateni gak apa-apa. Lho. Hei. Udah. Halo. Ya wis, Ya Mak. ampun. Sing tau disetel dhisik no. Oh iya, setelen. Hei. Loh, Lho kok kaya suarane kok loro. kok kaya Bathara Kala ngono. Anu Pak Lurah, sama saja. Sama saja. Kembali ke Sama setelan saya awal. saja. Ndak khawatir kok pokoknya. Nah, sama saya ndak bisa meteng kok saya. Saya sudah diangkat kok, Mas. Ndak ada risiko. Terus kayak iso mateng wis. Aman nggih ya, Mbak. Aman pokoknya iki, terkendali. Ya. Jajal nyongo sik, Mbah, Nyongot piye to? Nyongo. Moji ning nong. Iki lagu tembang spesial kagem Pak Lurah. Ah nggih. Sinten niku Pucung berarti niku. Nggih, Mbak. artekno Mak, tolong Mak. Nggih, pucung. Sapa kuwi? Siapa itu? Iya. Bahasa Saya Indonesia. enggak tahu. Mau copot iki, Mbak. Ugong mari nggih. Moh copot, Pak. Apane copot, Mbak? Mau copat kok copot. Piyayiku katon merabu piyayi kok katon merabu piye mak artine Piyayi iki termasuk ki seorang yang terhormat. iya Kalau jenengan Merabu itu Bapak sama Lurahku yang- dengan berwibawa. yang berwibawa. Ah, Bapak lurahku yang berwibawa. Gitu loh. carane mencorong. mencorong Ah. Mas, aku nak colok, nak salah. Nak colok, nak salah loh. Mencorong. Mencolok. Mencorong tejane. Nggih. Tegese iki sumunar lah ngono lho. Ayo gel-gel. gagah korepi dakesa gagah tur pideksa Gagah perkasa seperti Gatut Kaca. Gagah tur berwibawa. Ya. Ah, iya. Balung kawat tulang usi. Nah, Kok walik? balung otot Otot kawat balung musik sapi kok. keringete lengoga sok nyekno. Entote bensin no. sinawangetan hambosani Kalau dipandang Tidak membosankan. Tegese ora njuwarei, ora malehi, ngono lho. Ingin tahu aja gitu. Bapak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Amin ya robbal alamin. Sebut Bapak Lurah panjang yuswa. Pak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Panjang umur. Selalu dicintai oleh warganya. Amin. Selalu mengemban amanah dengan baik. Amin. Pak Kendir, Dalem. biasanya lek ngegekne lagu ngene iki ya, piye ngono ya? Ayo. Biasane umume. Yo. Yo. Ya wis nanti gerok. Ngapunten lho Pak Kendir nggih. Pripun? Wong seni iki lek dijaluk
njaluk ki diwenehke. Heeh. Nyuwun sewu nggih. Nek dituku? Didol kuwi larang. Larang. Lah Pancen. nek kene kan aku adol. nggih. Dadine ya tak dol larang. Pancen seni niku ngoten niku to, Mbak. Nggih leres. Nek disuwun diwenehke, Nggih. ning nek dituku larang. Nggih. Pancen bener niku seni Nggih. niku ngoten niku. Bener. Mm-mm. Dadi gekne lagu ngene iki ya kudune ya larang. Ya Mak ya. Ya, pengertian lah. Ejane ya ora oleh, Mbak, ngono kuwi, Mbak. Tapi ya pantes-pantese. Ya pantes-pantese piye Ya ora pantes, enek sing ora pantes nek ora. Nguwehi. Ya tunggale. Tra yo kentir tenan kok. Iya. Kabeh ya tularan kok ya iso. Ya, Jam lagune Jambu Alas ya, Oh, Mak. siap, siap. Sama lanangane ya, Mak. Ya wis ra apa-apa. Ya. Sak padha lanange. Nah, Mboten Pak usah Lurah. kuwatir, Pak Lurah. Lah, kula dados Padha lanange. Ya, Kula baking pokal. Ya ora apa-apa. baking soda. Nggih baking soda. Ayo bersama New Kendir Budaya. Oke. Hey! Bucil bergoyang. Lelalo, lelalo. Esok-esok tak balik deh. Kelingan marang esan. Terus kelingan. Jur lamat keluyur. Iya, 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 iya. Tresno lan kasih sayangi. Kasih sayangnya. Kelakon dadi jodone. Bojomu tak silih esok-esok tak balik deh. Sayangi wis duwe bojo. Nanging Nanging aku. aku wis kebacut tresno. Iya, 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 iya. Iso rasane ati. Rasane ngati. Aku ora klakon melu duweni. New Kendir Budaya. Ya. Jambu alas kulite ijo, ngerti gagas wis duwe bojo. Ada kula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad ning ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas, Jambu alas, manis jambu alas, rasane. manis rasane. Senajan bilas tak enteni ragani. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku, Nanging aku wis kebacut tresno. iya, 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 iya. Rasane aku Rasane ngati. lakon Hey! Masih bersama Dalang Kendir. alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada kula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad ning
Lalu Terima kasih Pak Lurah. Rasane ngati. Alhamdulillah, minta tepuk tangannya dulu untuk Pak Lurah. Satu lagi. Oh iya kok berarti ngenekne satu lagi ya Mak ya. Makasih ya Pak Lurah, sehat selalu panjang umur. Untuk lagu yang kedua, ini bagaimana yang kalem apa yang rame? Yang rame. Oh iya, ben masyarakat bisa goyang. Ya Mak, awake dhewe duet neh apa Mak sing rame? Ya. Napa? Wis dijenono lho, Del. Kerikis, Sidorondo, tindunya hatiku. Apalagi? Manut saja. Yang penting rame nggih. Ya. Apa, Mak? Oh iya, jegigis. Agune jegigis. Mengingis. Go Pak Lurah remenane sing kasar-kasar. Kerikis. Aku dhisik kasar ini gak dadi-dadi. Maksudnya kasar piye to, Mak? Pak Lurah kan tau wasar-wasar anu. Ya enggak kasar, itu karena Pak Lurah semangat. Semangat. Antusiasnya luar biasa. Menggebu-gebu. Iya betul sekali. Ben masyarakat iki tambah semangat Oke. ngono. Memberikan contoh untuk masyarakatnya ben Nah. tambah semangat ya Pak Lurah. Sok ben anggap nah lo. Nggih. Oh harus. Ya anu ngrawuhke Mbak Brigel. Ya. Gerigis ya Pak ya. Naik velocity nih kok. Ya. Hey. Gerigis aduh udan gerigis. Saya suwi antar klucuke. Abu bori konangis. Opo tahan dirasakno. Hemat-hematku dieman-eman. Kari seru imo tangisan. Aduh waca wedi kelangan. Dong jodoh sing bakal liyan. Nyukandar budaya. Ayo. Sampai pagi. Bucel bergoyang. Hei.
manis kurang manis tampiai kula wes yo wes ang dipikir apa ngerasa kari manis kurang manis tampiai kula wes yo wes dong riko pikir resik kula kari manis kurang manis tampiai kula wes yo wes ang dipikir apa ngerasa. Oke, terima kasih Pak Lurah. Mbak Lurah jan. Semoga lancar rezekine, Ah. sehat selalu dan Bios panjang tenan. umur ya Pak Lurah. Nggih. Mbak Prigel, Mohon izin, Amit. niki anu, Kopi mbuh cukup ora, Amit, Amit. niki Dalam. Mas Duojo sampun siap. Oke. Diaturi minggah dateng pemanggilan mangke sareng-sareng pelampah ngaten nggih.